tuh. Gue wis teko dalan gede. Gue goreh sampai teko pom ya tuh. Iya loh Mas. Lawang yo penumpang wis ora enek, aku wani aku nek ora enek di sana. Nah, iki wis teko dalan gede tuh. Kayak gue kayak gawa tak inggirke. Tak sabrare sik. Ikan wis teko dalan gede. Tak inggirke ngarep kuwi. Nah, yo iki wis tak inggirke kayak gawaran. Oh iya Mas, tak gawane. Dang, tak digawa. Iya Mas. Sare. Ye, rayu rage. Yo, saya bel-bel mobil. Ayo, maju. Kanane. Papat. Siap cokar ngeplek ya tonto. Iya. Bisa kebel, aku bisa kebel Mas. Tuh, pan brigis bigam. Wes ye, malah cek balane brigis. Tapi lho Mas. Ojo brigis lho, tapi kemono bae. Dawa aku. Iya. Bigam more, wes jok gigi ae lah. Ya kon darani jekutrut Mas nek kebel. Ora apa-apa trayo ngono. Wes arep teko pom iki. Isi solar Mas. Isi lho. Oh iya. Ah, set kiri, oke deh. Solar ora kae. Kalau enak yo, enak solar yo. Wah, coba pepet-pepet sih. Kiri deh piye disawang spione. Ah, longe kayak saut loro. Ah. Papake kono, kayak biasa deh. Terus maju sih lurus sih. Ah, goyang ke kanan pol. Kanan pol, terus maju terus. Terus. Piye kanane kayak poncolane aman? Aman. Ya wis, terus. Majune ditingkas. Hup. Ah, wis, madeg. Ces.